Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim alaihi.
logan mampan gula sampun rawuh. Berinjang sabat jujutan mampan gula sampun dedek. Sekar dacin timbangna tresnane kula. Jagat awang wung aku dumadi petunjuke sang padhari. Nyakseni ramehe jaman saiki weruning aku. Buta langgur, jin langgur ya pada. Kanggi yang belok-belok akan tujuan yang manusia. Yenana manusia arep nurut tuntunan yang syariat. Tak
mukna kelawan jalan sesat pegawaiannya aku. Jare kasare wong ngomong ngelakoni sholat rasane berat, jalan maksiat rasane nikmat pegawaiannya aku ganggu menusa. Dendamku khusus para pendawa sebab mati di raja-raja buta turun temurunan aku sirnaya kenang pendawa. Apa maning waktu kian sing duwe penguasa ning Astina anak Durna Bambang Aswatama Sotama jadi raja ning Astina tak peking ini aku, tak benteng ini aku, kok rusak keluarga pendawa. Terutama talukanku setan cilik kang papat, setan al akwar, setan dosim, setan miswat, setan jasnabur. Esbrut Gulu Barat kumpul. Setan bendul masih esuk wis ngadang ning jembatan merah. Setan bendul angel diurusi. Dosim banyu setan beli kari-kari singki yang nyanding ning tukang son bu banyu setan molani disele mokok ditinggal bro banyu setan sing dinikmati. Kau dosa dia wong ning jamba, konon berepot. Miswat tinggalan, sing pajak miswat, waduh werlos beli kari-kari, lagi bengi tak setakasah ya. Jas nabur masih ingat tugas sesila-silaan setan al akwar yang gawa kabar bohong yang nana tangga makanya ini dadi gua siwa kening siraya najana dalang ira dewek sindin ira dewek yang digosibakan. Oh barang balik si gunung serandil dalang laris, barang balik si gunung kemukus sinden laris, sing sering digosipakan ya. Kone beli kenang dosa aja lo ngerti dosa. Baka balane aku langka si ngertiin dosa. Paling beli seneng bahkan deleng jalannya jujur, tuli bener. Nge. Makat. Dereng-dereng, oh Gusti. Dosim timbaran. Tugas sesira meneng ning wong sugi singki yang ngembangaken pakayane. Upama nyili duit 50% bungae. Riba rentenir tugas sesira. Tas tandur payrong atu sewu sing butuhaken tas panen sekintal gapoe. Laka gagal panen, laka panen dadi derek dawu Gusti. Toli meneng ning pasar, barang blesak adukan karo barang bagus,
ditoleh ngomongnya bagus kabe. Matur kesuwun Gusti. Mangkat. Mangkat. Sore nek kliwat esuk-esukan. Kejungkeling sawah dewek bae, tangi dewek, grangkangan dewek. Was. Miswat timbalan Gusti. Kira tugas menenging wong lanang bagian duwe anak rabi mlapara karo wong wadon. Sebaliknya menenging wong wadon bagian duwe anak laki mlapara karo wong sejen. Kokon selingkuh jalan. Timbalan Gusti. Toli gangguan dalang wayang kokon demeni sindene dewek. Bagian tua, bagian kempot, bagian peot, bagian rambutnya ireng oli nyemir, demenana ya. Gunggu bekasnya penyaron, ora peduli. Mangkat. Ini yang dahulu. Jasnabur. Timbangan Gusti. Sira menengening timbangan. Jadi pokatan awong nempurakan sekintal aja jejak sekintal ya kurang anak 10 kilo gangguan daci deh ya. Senajan timbangan hukum sira sing kudu nglakokna kadang-kadang wong duwe perkara sing kalah bisa dimenangaken sing menang bisa dikalahkan. Derek dawuh mangkat. Nggih Gusti. Katanya masjid tapi nabu ya kecret. Katanya angker kayak begal lempok sesili masa begal dirampok. Wah singin disira gula pengen daftar singalas singalas boros tangan dibanda sikil dirante semasa uripe jadi apa jadi panjak nabu kebluk bisanya dibanda bakal analiwian rokok ilangnya kena gula usuling panitia seket anggota yang dibagi 35 terusakan jalan mengorot. Aku paling senang bakal mengorot. Oh, siapa nih guri? Rabinya gula. Setia ya, ya bakal luian rokok kusinget dolku rabinya gula. Arane siapa? Dewi. Dewi kira nak duduk, Dewi Persik. Lagi di desanya mah arane ku catu. Mungkin ki Gusti bekas pelayan wedang. Ya wis kincangan ala kini raya sebab boleh jalan mengolon sira barang nikmati ku anak kula nusul kobra anak mangane gula klisi. Wah ketelu anak lamun melu karo aku tulung aja jalan jujur ya. Tirua kaya ketek balek sing penting warek dewek sing kari ngarepan keduman arep beli kone beli kenang dosa aja wedi dosa emang apa tadi balane aku nggih yuk kobra ku dijiniku sirane ku melu kone kaya bapak bokat dadi panjak tirua kaya bapak nggih. Oh, sepana bikin jangilah ini dah. Setia kalau sopan. Rontokane pelayan wedang mengkorong. Aswatama dari raja. Aja jalan jujur, sotama. Butalanggur Simuati hancur akan pendawa. Awe geger. Wah. Le. Sanimulo.
jagat amburadul manusia wis lumrah yen tekae kedada gangguan yang setan yen tekae suwe rido sing pangeran. Kadang-kadang manusia sing kurang ya kesabaran, contoh kaya tukang ketuk dume-dume giliran milike aduh tuh mungkin yang temen jurip dal bakal dudu ukurane dupai milik awae ku beda nembe ana panggungan bandrengan telung wulan ngeroko gudang garam merah bidoyan super disisiaken ngerokone jisam susingane blongso lamun panjang ngeroko undala ngerokone dari rezeki makalah kenang dalang rokok di kaca ini. Astagfirullahaladzim bakat diomongi ya tanggung larat sing digawe medit cep larat sing digawe boral ya mengkede ya mending bayang duit jaban kuat kanggo tuku jaket kuat kanggo tuku ransel dakati duit jaban beli tekang lo pikiran buta langgur arep mendampingi Raja Murga ngancurakan Gusti Pendawa ke pancereng Pendawa bakar meruntuhakan Pendawa isu udah dingin heo menti peparane langgur kutat para isu langgur Ningan
sumira sumira dening ati kepirang gaya nganenan angkrang kemarang batin punika mung sliramu wong bagus sing jalaran sopok kulino wana wani wano pisan wana bani wano pisan sing wani pasti andueni pasti andueni sikro nilamangka jajane kostine kobang kumisine kumisi dan putur pun
marang Gusti Kang Maha Suci ingkang maulas kelawan asih saking kula separekan memuja ingkang kuasa memuji ingkang Maha Suci renungan yang Maha Agung mugi asa pitulung mugi asa selamat saking kula separekan separekan budaya sing dipimpin langsung dumateng kidang hajir Gusti alamat saking desa Cengkeh kecamatan Lobong Waru kabupaten Indramayu sampean sedaya samyaken nyunaku ing pangapunten katain kesaunan kuas rencang sedaya pamugi kersanya pura nyuwun aku impak karena unik namun pola kawan sampingan mati yang menggang suara kenerat kasungkan lebongi pencang pelayan sampun akhirin zaman yang mas yang tapak wayang-wayang ngomong pelamong pisah selawase aduh selawase sedaya semia kumpul sedaya sedih ngoramati rukun untut peperangan yang ingat sama dia yang ingin negeri pundi kang kalka adi dasa purwa eka marang sewiji adi linwe dasa sepuluh purwa raneng kawitan inggang dados purwaning cariyos kathah titeng jawata kang kasanggaing prati malakasoran dening akasa wonten negeri satus tang angsal selunggal milih sewu boten antuk sedasa gumelering pawayangan apa ingkang dados purwaning cerios tansanes dateng prajaing Astinapura yaning negeri Gajah Oya negeri punika kesebataken apan jangapun jung pasir wukir loh jinan
panjang dawa wertaneng negara punjung dhuwur kutamaraning negara pasir ngadepaken samudra alun-alune wukir nyingkur gunung kratone loh jinawi murah sandang kelawan pangan bagus kang sarwati nandur murah kang sarwati nuku rakyate ayem tentrem samya gegriya ing dinten respati sinten ingkang mangkon keprabon pepayung agung anyokrawati ngabau denda lenggayang prabu anom astina putra pesisir ujung lautan Bambang Aswatama Dora putra warna-warni pepatani pun sampai kumolong kadia semut metu saking ayahnya mawat teca mawat caya nira dana lintang karainan punika sami melolong matamu langlang sat kecap libesa ngucat gawe kede mas lawasi selawasi sang Prabu Anom kairing dening parekan para emban para nya para jadi inang pengasuh Bedayak Srimbi Manggung warna-warni bebakan wonten ingkang bakep pengidun kencana wonten ingkang bakep bokor kencana wonten ingkang bakta payung kuning tunggul naga sedaya sampun rawuh barisan cetik kadya urawari sampirnya urawari araning kembang sampirnya taman kadosa kembang setaman megare sareng ketingale wani merala katune sinten ingkang rawuh dhateng swaning Prabu Anom wau sarawe ingkang ramak pendhita ing sokalima dangyang kumbayana wiku durna begawan menak anggara yasa sejajar kalian pengawaling drona pendhita ahli nujum kali Resi Anuta Sakti kalian Resi Anuta Yaksa sreneng anak sing dadi raja Durna disanjung-sanjung ning Korawa bakal metu sing kraton payung ya blikari karena duweni wewenang duweni kuasa sebab dekat dia manglung janggal ngunjuk astane Parakan anggere ngosulan dedambaran denta pinalipit sinebaran koncane jajaya konjem konjemaning wisma banget ajri ningali pawuhuseng Prabu Anom lenggah yen kula ngrasaken kandhane wong wayang genting tanah pedot robtan surut telas waktose boten telas dateng kandhane sedherek kebedara kula samyungaken kalayan sigra mangsu sigra glis mangsu maju gamblane
gumandeng suarane mamat mamat nyawang-nyawang kaya kru kaya beik ngesiran nang angin gunung lap kelingan lap kuning badan badan anu sadina ning sapasun nitip dingiri ning sapasun yang sengaken raja badan siji dadi pikiran dong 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 kesenipun bapakku tarasono ibuku sedaya bapak panitia ibu panitia kami kumpul sesepuh nasari sesepuh cangkrung pemuda cangkrung sedaya kami nyakseni rukun-rukun bapareng dengan sama di cincin berat sama di pikul kutu royong sauyunan mamaku tarsono mimiku sarang bapak paniteku dik mama rasi di mama tersa mama haji aripeku dengan budaya seni manunggaling budaya seni warisan sing para wali warisan sing nenek moyang samur bakal sirna mas gitu sareng mamareno e kedik mameulan seni minangka majikan buyut cangkru sareng bapak panitia ketik sedaya samya kumpul dinalali bisa lali dilipur pringlipur tanpa lawas tanpa kimutan ning sapa sedaya dengeri ning sapa sunya sangat kendaga padan sisi dati pikiran ngeling-ngeling mangkang ngeling ngeling ngamukung dunya acay no kutub kemarang ngacu no susing mancukkan dukung rakanesi ketempuan kedung ketemung kuri melang sati namung tua sing meten balik kemulung tiba sikir pikiran kuri jahat semut terangir perendran kong ayo si jantung hati kong belok mata dunia tanpa nyandang warna rupa mawarna rupa pantas nus madunya sawah saminggu rasa kelayu saulana kembang duren gamaman padalinya
senani ngepas sewa sewakan abyor ning pusanane rawon maneka warna abyor ning pusanane dadi dadi ingkang samirang sabdaning Prabu Anom Bambang Aswatama Kawedar malah kesuwun sanget ningali sarawe ramak panembahan lenggah nyumrapi penganggir kula kelaksanan kula jinungjung jerajate kelaksanan kula dadi raja ning astina selawase kula ngabdi ning astina lamun pangkat makulake jadi kopral mawon. Laseni iki kula ningkat dadi pemimpin berkat kerja samae Rama Pandhawa berjuange Raka Pandhawa Rama Panembahan Kinarya Guruwe. Raka Pandhawa dukung kula, Raka Ngamartan dukung kula calon nunggal kepilih dadi raja ning Astina. Katuran Rama wahaju ulul wahaju astaga salah sawala wala itta minal konal burungkul ngajibril jibril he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 h
kongkon beli jeneng endeleng anak dadi pemimpin. Ya iya sih. Anak dadi raja berarti berjuangnya mamaku beli sia-sia, Pak. Sebutannya mekayan jungkel jembalik kanggo ninggali siapa beli ninggali keturunan. Sare ateng anak hakikat titipaning pangeran. Anak dadi sembalan yang awak, anak dadi acin yang katersedat. Rongo pengendang. Apa dadi ini pendawa dukung ning bang-bang. Sebab anak imbal balike, anak rasa rumah sane. Contoh, Jonal, Janil, Janol, Jaruna. Bisa nek laris Jaruna kenang pengasihan sing siapa? Mama. Mandi dampal tangane nganggo ali-ali ambal oli berjuangnya siapa? Mama. Sampai Bima Sena nemu guru ning pusreng segara Dewa Ruci oli petunjuk sing siapa? Kokon ngolati kayu gong susu yang angin, kokon ngolati banyu suci permita sari. Petunjuk si amak pantes padang upai imbalan, sing beli mupakati, sing beli ngeragemi, sotama dadi raja. Wisana contoh, Kesna Dewa Kamanusan, Mbangkang sering sotama duduk hak waris ning setina. Beli kena diangkat dadi raja, buktinya Kesna manjing penjara di gedong beteng, manjing ning kamar tikus. Dodok kabeli bisa bakal kamar tikus takonan ning tukang kendang ya, bener, bekas nabi ya, kendang Semua kula konjuk mugi dipun tampi Gusti Prabu Anom lah. Baktos kula konjuk mugi dipun tampi Gusti Prabu Anom pengawal pribadi nih Bos Dorna nih. Resi Anuta Sakti kalian Resi Anuta Yaksa niki pengawal niki bodyguard niki manjingan singit-singit nih. Kayak penyuling karo pengecrek singit-singit gitu. Ya mung sedidik wonten ingkang kula pikiraken rama. Sing dipikir ning bang-bang mriwe. Kula dadi raja sing ngangkat raka pendawa, sing dodokaken raka pendawa, sing ragemi sing dukung raka pendawa. Malah suwise kula duwe wewenang, kula ningari lontar Bratayuda yen mengko perang jaya dumadi Kurawa kelawan Pandawa terjadi. Rama luwi bagus aja sampai diterusaken Bratayuda Rama. Sebab primen baiknya kula ngerasa si ngangkat raka Pandawa mangsa jadi musuh priwe lamun Bratayuda digagalaken mamut itu bagus Pak. Dari wong nonton nyaksini yen mamaiku manjinge penjilat di sedina. Dadine Korawa bentrok karo Pandawa kudu sing adu kisun. Nakin perlu diakurakan Bang antara Kurawa kelawan Pandawa. Mung ana syarat e, Pak. Bratayuda digagalaken pusaka Semparing, keris, tumbak, cucukan, panah sing arep kanggo ning Bratayuda perlu dirampas. Sedina dianakaken gedung jimat pejimatan ning kene dudu pusakane Kurawa mae pusaka Pandawa uga dirampas. Mengko setiap malam Jumat Kliwon dijaga sing arep dadi korban mengko. Apa Korawa ana sing duwe pusaka sing arep kanggo ning Bratayuda ana Bang? Wong loro Gaman Konta Wijayandanu milike Dipati Karna
kelawan gaman raga bendana milike Bambang Segara. Dipati karena gaman Konta Wijayandanu Patiripe Gatot Kaca Mengkuning Jaya Perbangsa, gaman raga bendana milike Bambang Segara Patiripe Bimanyu Mengkuning Jaya Ranjapan Bimanyu Diranjap Jaya Renyuan. Dirampas kudune. Dirampas. Hari sejen-sejennya sih diperlu. Kayak pusakane Baladewa, Durjasana, Buri Serawa beli perlu sing perlu. Iwal pusaka loro iku Konta Wijayandanu kelawan raga bendana. Manis sing gula, gurian kelapa, pasrah ning rama kombayana. Sing penting asin. Setina sumisi dirampas pusaka, langsung mama mengamarta pusakanya kersa dirampas sampai jimat layang kalimah sada. Sing ananing Prabu Dharma Kusuma dirampas digawani setina bulat jurung kelawan pantunga. Hati-hati rama. Aduh, ya lah kare ayem mengine ya. Tentremeng negara aku dan Kurawa Pandawa. Ya apa jadinya perang terjadi sebab sing diandalakan iku masalah bedah ma pusaka. Semono bang tugasnya perintah kula semonten mama beli suwe madal pasila kondur singgene rek dawu andum basugi antung layat jadi tinggal kandun bang. Warisan mang sing parawani minangkane mamaku anasari miku anasari singiring aku doa.